sareng asoka campur sari. Bermata video syuting juga kelano pason sistem. Monggo Pak. Nimas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira tidro janji mung nyatane gawe lara ati. Alhamdulillah, senengnya hati kurang kaya dinawan iki. Tenane lho wong nganggo klambi iki kok ya njok kembar. Alah tenane lho jenengan iki marahi ngeyem-ngeyem lho Pak. Jani ya ora tak kontake mau. Nggih, sarimbitan Pak. Ora janjian lho. Oh ya ngeten iki jenenge jodoh to Pak. Andani. Dalem Pak.
Kok Pak Lurah diaturi. Nggih. Tak bare aku mau amplope wis diweneki aku. Engko bukaen. Nggih. Ditumong loro. Nggih, Pak. Eh mau wis ngendika kok Om kowe ande dhuwit to. Nya, kok tinggal nyawer wis ngono. Mula aku ra wani nyindani ning engko janjian sik. Nggih. Rek buka kowe siji, aku sing loro. Nggih, nggih, nggih. Siap to? Mengke jenengan loro kula siji nggih. Apa ra kleru to, Pak? Nggonku loro lho, Pak. Lah kok perkara kowe njaluk loro ya ora nang omah karo buke engko tak paring. Tambah melih nggih. Iya, siap pokoke. Pak Sutris niku piyaine lomo lho, Pak. Sapa kira? Ber budi bawa leksana ora kaya Pak Lurahku. Pokoke SPSO, Pak. Sok penak sok ora. Sok enek sok ora. Pokoke. Iki kok terus penak karo ora. Ampun lali mengke Pak Lurah Sutris. Nggih, Pak Lurah Sutris. Pokoke digayeng-gayengke nggone Mas Sukardi iki. Wis ngandheke yo mara kok Pak iki nyesaku sejarah kok nanggo namu ben ngaturi Mbak Atun sak selane wae ya ngono siap aku. Iya alhamdulillah ngepasi selo Pak. Sirenane tiga jare Nggih, kenging panuwun Pak Bayen. Nggih.